Nuwun dumateng para kadang. Mriginipun pandemen langen tayub ingkang wonten tlatah Sendang Pagerwaja. Ngatur kawuningan bilih wonten rikalenggan punika milai dalu wau, wala wau dalu. Tayub Tulungagung sampun gadah wadah utawi sampun gadah paguyupan ingkang nami Guyub Agung ingkang dipun pimpin penjalipun Bapa Prawoto nggih Pak Tarik Rejo Agung soho ingkang dipun wakili penjalipun Bapak Sukirno sekretaris penjalipun Kang Mas Wagiran sekretaris sekali penjalipun Mas Adi Turmudi saking Tanggung Gunung bendahara satu penjalipun Ibu Sutiani Waranggono bendahara kali kula kiyambak sabar subur pramila dumateng para pandemen tangen tayub ingkang wonten pundi kemawon ngaturi kaweningan paguyupan Guyub Agung menika anggotanipun mboten benten-bentenaken tegesipun kagem pandemen sinten kemawon ingkang ngersakaken nderek utawi tumut dados anggotanipun Guyub Agung dipun keparingaken. Mriginipun dumateng ibu-ibu Waranggono kadang-kadang seniman pengrawit monggo menika sipatipun mboten meksa nanging gegandengan Tayub Tulungagung menika sampun gadah wadah ingkang nami Guyub Agung monggo sedaya sami nyengkuyung wontenipun paguyupan Guyub Agung nggih menika wonten ing Tulungagung. Dados ibu-ibu Waranggono ingkang dereng terdaftar wonten ing Guyub Agung menawi ngersakaken dados anggota dipun keparingaken ugi kadang pentawit wau Mas wau dalu Mas Mukijan mboten rawuh nanging Mas Mukijan sampun terdaftar dados anggota Guyub Agung. Mliginipun dumateng para pandemen tangen tayub saged nderek dados anggota Guyub Agung. Kancan, aku dak kok lagu to iki. Apa Kancan? Ora usah bawa. Kademen munggah gunung ki mau. Panggah nom no. Yalah. Iki katur dumateng para kadang, Bapak Ibu ingkang sami lenggah wonten dalemipun Bapa Yahudi sugeng binara, sugeng wewungon wonten ing dalu punika. Iki dere ajar panjenengan. Saben dino mung kelamun jroning sepi sepi samun among tansah katulung wewayangmu doni mas wong ayu tresnan jati lamun mang
kelihatan iki lho cakepane sok gliyar-gliyar. Ngapunten. Mengko nimas katresnanku tan bisa tinuku monggo ingkang asto sampur dipunten kula ibu-ibu warenggono lan ingkang ngersakaken tetembangan monggo saged tumuju wonten ing sasana pagelaran. Yen kita goyang lagi bro. Masuk yang nang lurup,
ngisor aja banget ngarsulo ngeling ono urip mong sadermo breng mokoso yang sepiro gedene sengsoro galilo ngeling ono urip wakasan mung kagedhet dino breng sapodo ayo do memuji amangge basuki basur bareng turono basur Lawau tasih keliwatan tanggalnya 15 ler wonten dalemen Bapak Sunar Dusun Bedali Desa Menjer Kecamatan Pagerwojo Kulon Tayub sedina sewengi nggih Mas Kuko ugi gelar campur sari tanggalnya 21 malam 21 Agustus dalam klutuk sedang padha rasa ore ku kaya kuning rodo isor dhuwur iku wis dinangka ora perlu padha ngarsula yen ing dhuwur aja lali mriku sapa aja banget ngarsula ngeling ono urip mung sadermo sumarang pre Gusti kang kuwasa wis sepiro gedhe sengsara yen tinampa kanthi lega lilo kinentinan tabah jroning rasa wekasan mung mangkat dicoba prakara judu rejeki lapati tan bisa ngaweruhi luweh becik ayo do memuji keluarga Basuki. Niki termasuk woro-woro ulangan lur. Nggih. Tanggal 15 bulane bulan September Kang Sunar bedali Penjor Pagerwojo Anglar Tayub sedina sewengi.
tanggal 5 aja lali dulur-dulur nglutung monggo sami makempal wonten dalipun Kang Sumardi nggih menika kahibur campursari sedina sewengi tanggale 5 malam 6 bulane bulan September nggih tayupan kantun menjing biyen nggih Kang Sapuan Cet pidalem wonten Ringin Pitu Kecamatan Kedungwaru tanggale 21 malam 22 bulane bulan Agustus tebih kula aturaken muga-muga mboten wonten sing nyarengi penjanipun Adimas Kukuh Ibu Susiani Pidale Mondun Dusun Jaten Desa Nglutung Kecamatan Sendang badhe anggelar campursari sedina lan sewengi dumawah tanggal 21 malam 22 nggih bulane bulan Agustus segenap warga Tayub Desa Nglutung termasuk Kang Mungi Adimas Bapak Adimas Samut kalian penjani bobot dompet derek ngajeng-ngajeng rawuhipun wonten dalemipun Adimas Kukuh mekaten matur suwun tayuban malih yen sik didik-didik warna-warnanya Kang Mujan lintang daftar tindone ning Guyub Agung monggo Kang Dalang Jalur gini.
terminal tibar. Koyo koyo ngelingake budalku karo kowe menyang Banyuwangi. Remaja nahat miyak dalalan desa rapan baru lagu alon-alon umbrenggenge suara mesin bareng keprungu kabar ngajak rerekatan ing pundakmu aku senden kabis tipes sarwa nikmat ing sak dalan-dalan kowe tak elus elus rambut. Saksine lakonku lan kowe wis ora apa-apa iki lagune mbuh sing bajek iki. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku lalekake biyen aku duwe pacar anake patukiran bakul pecel ana ing pinggir prapatan. Terminal Madiun Ngawi gendolanku ora bakalan aku lalekake biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngikari janjimu. Yen aku kangen kangen bakal karo siramu tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Yen aku kangen kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu neng dompetku. Apa kowe ra krasa batin saben dino ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Madiun Ngawi kenanganku ora
bakalan aku kelalaki. Biyen aku duwe pacar anake Pak Tukiran bakul pecel ana ing pinggir prapatan Terminal Madiun Ngawi gendolanku ora bakalan aku lalekake. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Yen aku kangen kangen karo siramu tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Yen aku kangen kangen karo siramu tak elos-elos fotomu neng dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang jenengmu neng atiku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang fotomu neng dompetku. Thank you.
monggo kang kepareng bawa Sri Huning. Monggo, ayo kang sebagai tawiran. Nggih, menika pamundhutipun Bapak Sunar kalian kadang kula inggih menika Darmaji Tarwi saking Kates daerah Kaman. Bapak Sri Huning mengke dipun lajengaken Rondo Banyuwangi. Wis penjalukan iki satu sing nyenep-nyenepne lho kira-kira. Bah, tengi kebeken leng ngombe, kuarkan menggah-menggah ini. Yeah. Sinebut pahlawan putri Sri Huning Mas Tiko nggih menika ngerjakne Bapak Yahudi Dompet. Muga-muga lek ngasuh para apa kuwi jenenge pelanggan-pelanggane iso lari kabeh, iso tuku mobil mewah, omah mewah. Perkarane cara Bapak Udi iki ya sesepuhe wong kene. Diarani Dompet iki apa to Pak dijemu iki? Aku ya ora ngerti lho. Putra Kanjeng Suralawe Deprangkong Bu Jana Goro Bebila wirat moyo iki kukuh ki apa ndekne ta undangane didumne iki kukuh apa rene Mbak Dompet kukuh ki mung gak teko ta satu bocah kuwi kranjingan lho undangane didumne wonge malah ra teko meneh. Nggih, Mbah Tu. Niki pamundhute kanca-kanca kabeh. Tan wurung Sri Huning Gugur. Dadi kusuk mahane ing bangsa nggih menika kagem Bapak Kepala Desa nggih panjenenganipun Bapak Khatam iki ngerjakne swasana mur tenan. Omahku ki ndelik dhewe lek apa ora ngerjakne ngono ya lewat alas gedhe ora tepangan druwo. Yo iki sapa sing anu duwete? Ora Sri Huning to yang. Anu Rondo Banyuwangi mengke. Ndo. Ayo manis ngono kae lho. Yo. Yo sapa sing iso? Eh? Wis to? Iya, wis to. Lek iki adikku dhewe mbok 1200 panggah tak ladeni iki. Wis tenan piye?
Tapi suaramu juga ngok-ngok ya enggak. Aja ngok-ngok aku. Halo di ngok-ngok lho. Yo. Langsung buka nih celuk ya. Yo. Ayu manis merahati doang ayu kaya midot jari andeng-andeng ono gulu doang ayu sopoto jenamu. Bokong gede tansah godho ati rawan rondo rabe. Aku tresno rondo banyu wangi sebabian rondo aku suci amarga aku durung pernah dikramati ini rondo sing suci iki monggo. Ayo manis merahati rodong ayu kaya midot jari andeng-andeng nono gulu doang ayu sopoto jenengmu. Dati matian rondo isih penak marga aku telah pernah dibuka ambekan-ambekan beh mbak kum nembang ngongesosan jane lek rondo banyu wangi jane ya iki lho tapi ki mengarep lek celo ya ngesakne wong isih susah ya. Lah wong bokong gedhi Banyuwangi bokonge wis semene. Lah wis kisut. Seambekan ya, seambekan-ambekan nggih. Nggih. Piye? Piye? Monggo. Perawan rondo ra peduli. Ah, aku tresno
matur nuwun. Katon selirate, po iyo
apa wes ana sing
bebasan mudan kang nirame patekalan garing nalika ning pajar esuk nyumirat madangi parabet Trenggalek angeto tak rasa kaya setresnamu ing sawengi kae suwun Bu. Ah.
Beni kalah ini. Karno putra Pajar sahyane madangi pertiwi loro lopo bila bangsa ampreh martika lila bila pati karena bapak bangsa satu hunga yomi prokawula kangen dudah Pancasila dasar negara filsafate bangsa. Bung Karno kembang jagat anggon darom ngebaki pertiwi doyo gugah semangat kawula sanegri Bung Karno proklamator tunggal ing sejarah kemerdekaan penyambung lidah rakyat berterah presiden kang sepisan. Ayo geng putra Pajar cahyane madangi pertiwi loro lopo bila bangsa ampre martika lila bila pati Bung Karno bapak bangsa satu hunga yomi prakawula kangen dunia Pancasila dasar negara
Bung Karno proklamator tunggak ing sejarah kemerdekaan, penyambung lidah rakyat. Thank you.
semprini ra ono kabar biyen janji dheweke ora mlendani wis ra ono liya mung aku sing disayangi jebulane janjine mung janji palsu para ibu warangkono sampun ketawis saya nggih. Kula ing mriki mbok bilih wonten kirangipun kula sakonco kula nyuwunaken agunging samudra pangsami dumateng panjenengan sami ugi panjenenganipun Bapak Yahudi gadah hajat tasyukuran mugi-mugi kemawon sakbubaripun menika hajatipun Pak Yahudi saketa lulus kabul anggenipun servis dompet saged lancar benjing suro saged tasukuran malih nanggap tayub ngoten nggih mbok bilih mangkaten nuwun.